ora patut. Dianggep aku ki mong kalahan ngono apa piye? Maju Antasena. Lak cokot damu bablas. Oh, lah mulane wong kalahan nyatane ling nggunakake kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki ya damu sik ngono. Nek rada adem kek cokot. Nggonku kuwi lah. Wis, aku kon ndak gelo apa iki. Tintak ke Antasena ini, ayo wis kene wae udut-udut kene. Ora patut banget. Ayo dibutake maju. Ojo mlayu. Putus mati dengan mati dengan kejar ablas. Ya bener ngendikane Lek Setyaki mau. Pusakane siung angger mungsuh ketok cokot. Mungsuh ketok cokot. Lah, aku ketok mau dicokot. Rasane nganti pet-petan pendelengaku nyoto mawa wisa wis apa siunge kae. Ya. Dikira aku iki ora iso ngimbangi kadigdayanmu piye? Maju nganti ora kewirangan mungsuh Antasena sembahi dridran. Maju meneh, yo. Mangga. Hei! Mama kowe. Yo. Cokotan. Jet. Hei! Wah! Waduh! Pakaian. Wah! Loh! Waduh, lakon apa? Duh, wes Cilaka iki. Cilaka iki.